Nek wong desa ki ngene iki anu cah. Eh ana wit kopi, ana wit tales, kimpul, ana wit telo, ana wit kates, wis campur pokoke men wit sengon. Ana wit nangka, wit suren. Kowe campur bawur gak khusus sitok-tok. Nek wong desa wis mayoritas ngono. Ya ana sebagian sing khusus wit kopi. Ana. Tapi ya tetep ijek ana wite pokat. Ana wit kambil. Sing wis arang wit jengkol kae. Arang. Gediang. Ana wit duren. Kan campur bawur. Gak nyawiji tanduran. Nek iso kabeh dadi duwit. Nek lombok iki. Lombok. Ra kitung metune 5 10. Ana wit cipir ya. Ya wis ana sing abang marang kopine.